Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min dulumatil waham wa akrimna binuril faham waftah alaina bima'rifatil ilm wasahil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemarin napa jenenge Imam Ghazali mengatakan bahwasanya untuk menuju Allah Subhanahu wa taala harus zahirnya takwa, kedua batinnya takwa, dan ketiga napa jenenge kudu berbuat baik dengan sesama. Ini caranya enten sing ketiga. Nah niki yang kita bahas kemarin yang pertama yaitu napa dohirnya takwa secara dohir. Takwa secara dohir niku taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taat kepada Allah Subhanahu wa taala niku wonten kalane niki baleni sing wingi nggih. Wonten kalane napa jenenge niku kita melakukan apa yang diperintah atau penak-penakane sing diwajibkan Allah Subhanahu wa taala. Wajib niki adalah modalnya. Wajib niku modalnya, dan kemarin kita terangkan tentang bagaimana cara qadha dan lain-lain. Jadi nek sing dereng hadir bisa ditanyakan setelah sesi ini. Nanti napa bisa melakukan kewajiban, mantun niku ditambahi malih dengan melakukan kesunahan-kesunahan. Untuk menyempurnakan modalnya tadi. Tanpa modal nggih mboten mungkin. Nah niku terus nek kapan awake dhewe niku nglakoni sunah, nglakoni sunah itu gara-gara kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek kapan kita cinta kepada Allah dengan melakukan sunnahnya, maka dan dia terus-menerus akan hal itu, maka Allah akan menjadi lisannya Allah, matanya Allah, maksudnya semuanya di napa jenenge niku dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai kemarin diceritakan seorang ulama yang mau makan barang sing rodok gak genah, menggok dan lain-lain. Nah niku contohnya nek kapan apa sudah mempunyai bunga-bunga amalan sunnah. Bunga-bunga amalan sunnah. Lah nek kapan kita belum bisa kayak begitu, lah pripun carane? Lah kita merasa ihsan. Merasa ihsan seakan-akan Allah Subhanahu wa taala itu memperhatikan kita terus. Nah kalau kita nggak bisa napa kayak Allah di depan kita, maka kita merasakan Allah itu napa ndelok terus. Kemanapun kita berada, maka Allah pasti ada. Niki napa jenenge sing kemarin kan terakhir niku ya. Contohnya malih enten Joko Budo. Joko Budo niku pun kajenge wis suwe oleh mondok. Suwe oleh mondok akhirnya enten sayembara. Barang siapa pun pengin mulih jane wong wis tuwek. Ya, umur 30-an punjul. Niku pun tuwek akhirnya terus dikengken sayembara nek kapan wis apa jenenge itu iso sayembara iki, maka dia boleh pulang. Napa sayembarane diparingi pitik dikongkon mbleh. Dikongkon mbleh sing gak ruwong. Nah, dikongkon mbleh sing gak ruwong. Akhire sing pinter-pinter golek nggon pokoke gak ruwong mbleh. Lah sing Joko Budo wau sing terus wong Jawa Budo niku kate mbleh gak iso nang kene. Enek wong nang kono kan terakhir manun apa jenenge niku pun sepi banget dibeleh. Lho iya, Allah lak cek ndelok. Pokok gak oleh didelok wong. Ya gak oleh ana sing ndelok gitu aja, bukan gak oleh wong ya. Gak oleh ana sing ndelok, gak oleh ana sing eruh. Nah, ketika mau dibeleh wis golek mendepis dan lain-lain, akhir gak situ. Terus apa jenenge semua sudah setor, maka dia membawa pitik cek petok-petok. Cek keok-keok pitike wau. Baru takon ngene lho, "Le, apa jenenge gak kok bleh?"
Lah kula pados sing nggen mboten roh wong mboten enten. Mboten enten sing roh mboten enten. Lho, iya ta? Lah nggih kula nyepi tasih enten Allah. Kula mriko tasih enten Allah. Mboten sida kulian. Bener kon baru oleh mulih. Nah, kon iso dadi apa jenenge itu? Napa nggih? Wakilku. Nah, gara-gara napa? Dia merasa bahwasanya Allah selalu ada. Nah, nek kapan sing liyane alas sing penting gak ono sing ya wis lali nek kapan ono Allah. Padahal hari-hari pun belajar dan dia pintar. Nah, niki kita merasa hari-hari napa jenenge Allah itu ada. Kalau kita tidak diadakan nggak mungkin ada. Harus diadakan memang. Harus diadakan. Lah niku napa jenenge kita yakin bahwasanya Allah tidak napa nggih ngarani nggih. Allah itu tidak mengetahui hanya yang global-global saja kayak orang-orang filsafat. Orang-orang filsafat itu kan ngomongnya kan gini, Allah itu tahu globalnya tok, sing nyelimet gak ero. Nah, kita sebagai orang Islam itu Allah tahu napa jenenge yang paling nyelimet pun tahu. Bahkan mulai bangun tidur sampai bangun tidur lagi Allah tahu. Allah napa jenenge niku tahu gerakan kita, tahu semut ireng nanggone watu ireng nang guwa sing peteng. Bahkan ngerti detak jantungnya tangung. Nah, napa niku? Sing tuwik niku lho. Detak jantungnya tangung. Nah, niku Allah semuanya tahu. Lah, terus pripun carane ngene niku setiap kita kemarin yang dikatakan ada sempat disinggung, setiap ngapa-ngapain sing diiling-ilingi Allah. Nek roh dongane pisan. Ketika napa jenenge bangun tidur, ngomong bicara apa. Ketika mau berjalan bicara apa, masuk rumah bicara apa. Paling tidak sekarang ini kalau masuk rumah baca salam. Walaupun tidak ada orang di rumah. Assalamu alaina wa alaikum wa ala ibadillahis sholihin. Utawa nek gak saged nggih assalamualaikum mawon. Niku rumah nek dileboni ngoten niku terus jin-jin sing elek mboten purun masuk. Kan wonten jin sing apik, wonten jin elek. Sing jin apik sing contone kaya Abdullah bin Abhar. Bin Bahar ta bin Abhar. Niku jin sing mateni jin gara-gara enten jin sing mendakwakan kesyirikan. Nah niku Abhar apa Bahar? Abhar bin Bahar napa-napa ngoten. Akhirnya terus diganti Abdullah bin Bahar. Nah niku. Jadi ketika kita masuk maka assalamualaikum mboten melok. Masuk napa jenenge niku sing jin-jin elek niku. Mulane kadang-kadang omahan niku kaya-kaya gak enak. Gara-gara napa mboten tahu salam sing babu. Ketika kita masuk salam assalamualaikum meskipun gak ada orang. Meskipun mungkin istri kita di mana atau mana, niku tetap salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk. Assalamualaikum. Meskipun kita buka dhewe. Nek sing lengkape nggih assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Salam kepada kita dan orang-orang yang soleh-soleh, baik itu jin maupun malaikat. Nah niku omahe eco. Meskipun panas tapi wong niku kerasan. Kadang-kadang omah adem ASEAN gak kerasan. Contohnya pundi? Ten Bang. Gini mboten. ASEAN tapi aduh yang bayar iki. Gini mboten. Ya mboten kerasan. Masih adem mboten kerasan. Wayahe njupuk nggih panas gak teko-teko sih. Kok gak wayahe aku sih. Ya ngoten. Wayahe bayar. Aduh emane rek. Ngeten. Jadi, nah nek pun tahu begitu, napa jenenge niku? Nek pun tahu semuanya itu Allah ada, Allah terus memperhatikan kita. Akhirnya kita harus adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang itu sudah merasa bahwasanya dia terus diawasi oleh Allah, berarti kan dia sudah merasa aku iki wong apik. Gini mboten? Aku iki wong apik, aku wong cedhek karo Allah. Lah, ketika kita sudah merasa cedhek karo Allah, maka terus Imam Ghazali ta'adab. Mau dicitakan mriki napa jenenge niku harus merasa
didelok terus di CCTV kali Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau sudah merasakan itu, kemana-mana merasakan itu, maka terusannya apa? Ta'adab. Harus kita punya adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kok terus aku wis cedek karo Allah. Namanya apa? Itu kan aslinya namanya ma'rifat billah. Yang gitu itu loh tadi itu, merasa di mana-mana disaksikan Allah itu, kita sudah ma'rifat billah awal-awal. Nggih, ma'rifat billah terusing enten malih. Tapi ma'rifat billah awal-awal. Pun kita nggak usah nyebut ngoten-ngoten timbangan itu. Nggak fitnah, gampangane ngoten nggih. Jadi kita ketika sudah merasa bahwasanya Allah selalu ada, maka kita harus tahu bahwasanya Allah ini maunya apa. Ini namanya ma'rifat billah. Maunya apa? Ini kita adab. Punya adab. Ini punya adab kepada Allah. Gampangannya kata, ketika kita punya anak kecil, terus kita suruh beli rokok. Le tukok no rokok, Bapak. Oh, nggih, Pak. Tulinan. Kan ini mana? Le lali ta. Mboten, Pak, atuh mbah rokok sih. Iya. Oh, nggih, lali mboten lali kok kula. Yang budal, nggih, Pak. Tinggal maneh. Cek tulinan. Lho, le lali raga. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Lah enggak budal. Ya mboten lali pokoknya. Nah, bapak boleh menipi. Wah, meletu arek nantang iki. Jadi ketika kita masih merasakan apa jenenge niku belum bisa mengamal meninggalkan maksiat, tapi awal-awal kita harus merasa bahwasanya ini maksiat. Ini enggak boleh. Tapi masuk terus. Nah, terus enggak koyo lari alit wau. Lali le, mboten. Agak budal. Ngesit apa? Sik tapak saya dijewer kuwi Bapak. Tapi lumayan, nggak mungkin dimarahi dia. Ya, nggak mungkin dimarahi nemen maksudnya. Nggak mungkin dimarahi nemen. Nek dijewer itu kan lumayan, diberi peringatan. Nah, begitu juga kita ketika diberikan perintah jika ngelakoni, kayak peringatan. Jewer. Tapi nek kapan lali le. Mboten. Nah terus mau. Betul malih guna. Ya, ini kan berarti nantang, makanya ta'adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Punya adab. Ya. Kalau kita belum bisa melakukan, ya, belum bisa melakukan yang diperintahkan Allah, itu jangan merasa nantang oleh Allah. Ini saya tahu, ini nggak boleh. Tapi saya belum kuat. Ya Allah, berikanlah kami tobat. Kan gampang ngoten. Tapi nek pun nglakoni, jangan aku sing nglakoni iki, aku berarti cedek karo Allah. Niku namanya ta'adab. Duwe akhlak nang ngene Allah. Ketika melakukan bukan gara-gara aku nglakoni iki berarti aku duwe jasa nang ngene Allah. Aku sholat kok. Mosok aku gak direken karo Allah kan gak mungkin. Waduh, padane Allah iki sapa? Sing nguatno awake dhewe sholat, sing nguatno awake dhewe nem sembarangan kan ya Allah. Jadi ketika kita melakukannya, alhamdulillah kan gini menakusania, alhamdulillah Allah napa jenenge memberikan kekuatan pada kami, walaupun kurang oleh nekani apa jenenge yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetap alhamdulillah dan juga diistighfari dan seterusnya dan seterusnya. Ngoten ndak. Napa? Carane napa jenenge niku adab tenggene Allah Subhanahu wa taala minimal nggih. Napa jenenge niku wau nek kate lapo-lapo iling Allah. Sehingga kula omong tenggene tiyang mau kajengi tilem ya Allah, kula kajengi tilem ya Allah. Napa jenenge jenengan paringi barokah. Mboten mawon muto mboten minta mboten napa. Ya Allah, kula kajengi salat. Ya Allah, kula kajengi napa jenenge makani sapi. Ya Allah, kula kajengi ngeten. Terus gitu. Niku kami kalau bismillah. Sebetulnya sama dengan bismillah. Kenapa kita disuruh untuk bismillah? Jadi karepe. Apa? Semuanya atas nama Allah. Nek cara awake dhewe, ya Allah, kula tak makani PT. Ya Allah, kula tak ngeten. Ini sama dengan itu. Cuman cara Arabe nggih bismillah. Jadi ketika kita muni bismillah, bismillahirrahmanirrahim tenggene atine, ya Allah, saya akan melakukan ini. Makanya di kitab-kitab dikatakan abtadi'u bi bismillahi atau bismillahi abtadi'u. Ya Allah, saya akan memulai ini dengan namamu. Atau dengan namamu saya memulai ini. Ini masalah
sing kuat sing pundi ten kene kitab fikih mawon, kitab sing anu mawon niki kan hanya ngurusi hati. Nek sing kuat kan napa jenenge dengan namamu saya berbuat. Gampangane ya Allah kula ngeten. Ya Allah dhisik. Ya Allah kula ngeten mboten kula ngeten ya Allah mboten. Kan kaya memberitahu. Ya Allah kula tak tilem. Kaya memberi apa? Kula tak tilem ya Allah kan memberitahu. Kaya maksa tapi ya Allah kula tak tilem. Kaya izin. Jadi makanya bismillahi abtadi'u. Dengan namamu dengan nama Allah saya memulai pekerjaan ini. Atau yang satunya lagi apa jenenge itu saya memulai dengan namamu. Sing luwih apik dengan namamu saya napa jenenge memulai. Jadi ya Allah kula kajeng ngeten. Nah, tapi begini muni bismillah. Niki cek oleh ganjaran bismillah. Zikir niku nek niki mboten muni mboten oleh ganjaran. Nggih. Zikir niku nek niki mboten muni mboten oleh ganjaran. Zikir khofi ini mboten oleh ganjaran. Zikir niku kudu muni, kudu apa? Nggih masih mboten apa tapi nek muni saged la ilaha illallah niku. La ilaha illallah itu dipilihkan yang paling enteng-enteng semua. Meskipun wong ngiming tasik bisa. La ilaha illallah. Ngene mboten. Meskipun mboten mangap. Makanya digawe sing paling gampang. Nek huruf paling enteng ten kene napa syariat niku fa. Fala taqul lahuma mboten oleh ten kene wong tuwa. Tok kongkon le tuku ana lombok enek maneh. Apa maneh enten eneke ati mboten oleh. Niku fa niku sing paling enteng dalam bahasa napa jenenge niku bahasa Arab cuma sing mboten butuhno mangap mek niku lam kali ha kali alif. La a ha. Nggih. La a ha. Kan saged la a ha. Nek kapan sot kapan jarep? So, gak iso. Ada makanya ketika muni la ilaha illallah keadaan apapun bisa. Masih disumpel, masih napa jenenge niku? Masih di napa ngene ngaran niki? Masih bener obah mriki masih bisa. Niku sing pikir sing penting enten unine. Niku sing diganjar. Nah, sing ten njero ati niku apa napa ngene ngaran niki? Tondone munine niki mriki. Dipun ngene ngaran niki. Nek lisanul fatani sunni sufuatu. Terus napa jenenge itu Abu Zuhair bin Salma. Tuh lali jenenge Zuhair pokoke lah. Zuhair bin Abi Sulma. Zuhair bin Abi Sulma niku tiang jahiliyah cuman seire apik. Tapi anaknya niku masuk Islam. Anaknya masuk Islam terus akhirnya napa jenenge dia yang dikasih Burdah. Ngertos toh? Burdah. Lah Burdah itu anak dari Zuhair bin Abi Sulma. Burdah sing asli sien. Nah, salat bukan yang ini bukan. Ini Busiri, Al-Busiri yang kita anukan ya. Kalau yang apa namanya yang Zuhair apa? Anaknya Zuhair itu apa jeneng Banat Suat. Namanya awalnya itu Banatu Suatu. Nah, gitu. Nah, itu napa jenenge lisanul fata nisfun manisuhu ati. Wong niku separone ilat, separone maneh ati. Liyane iku cuma walam yaqo illallah niwat dami. Kabeh iku mek daging karo darah tok, gak ana apa-apa nitas. Jadi wong niku sing diteken nek ngene iki kali niki. Jenenge wong gentleman. Wong lalaki sejati atau orang yang sejati niki ambek niki padha utuhan. Lah niki damel napa jenenge anu niki kali niki. Asline ngeramut niki luwih gampang daripada ngeramut niki. Rambut lambe. Rambut lambe niku rada soro kadang-kadang. Wayahe awake dhewe nyupir apa maneh iki. Wayahe nyupir mboten moring-moring jane. Tapi meneng-meneng muni, "Lho, ya apa sih iki?" Mboten moring-moring jane. Tapi niki muni, "Lho, ya apa sih?" Ngeramut ati niku 3 bulan, 4 bulan selesai. Niki mboten kula sing ngomong lho nggih, ulama nggih mengatakan 3 bulan, 4 bulan selesai. Tapi ngeramut mulut itu sampai 13 tahun belum selesai. Kadang-kadang mana-mana cik muni nawa sego penco, tanah jane mboten kepengin anu mboten.
kadang-kadang munehan zaman macam lah. Nah, niku tapi karena mboten karepe niku mboten muring-muring, cuma kadung biasa. Kadung biasa mulane napa dibiasakan digawe zikir kene napa jenenge niku kebiasaan kadang-kadang mikirnya zikir, tapi dia mikir muring-muring kakek nih. Niki tapi zikir begini. Pas saya nyopir kan niku lho, lak sering ah dipotong. Nah nopo sering ngoten niku. Jane mboten muring-muring. Cuma berhubung kadung muni, ngene niku mulane pentingnya jaga niki. Dadi napa jenenge niki diatur niki pun di ngoten. Sering nggih. Moro-moro ngoten niku. Jane mboten muring-muring. Nggih, jane mboten muring-muring. Nah niku kita diberikan Allah Subhanahu wa taala napa jenenge niku zikir-zikir nek katene lan apa karepe ngoten. Jaga niki ni. Nggih, jaga lisane. Nek jaga ati niku pelajarane teng kene Al-Qur'an, hadis mboten pati kata sebetulnya itu. Mboten pati kata. Sing karane malah pembiasaan diri, refleks. Cara olahraga niku napa? Refleksnya niku. Makanya ketika orang itu latihan untuk menjadi orang sufi namanya apa? Riyadhah. Riyadhah niku nek basa sakniki olahraga. Jadi kita puasa itu riyadhah, kita menjaga lisan itu riyadhah. Jadi nggak mungkin moro-moro terjadi instan bener mungkin. Namanya riyadhah ini olahraga nggih. Olahraga kan skill ini bener mungkin langsung jadi roh langsung mari, roh bener saged. Hati kalem terus. Nek langsung jadi begitu ngaji pisan aku wis ngaji wis ngene ora iso, ora mungkin. Ya, mesti terus dilakoni dan seterusnya. Nah niki terus babe napa jenenge itu? Napa? Faslun fi adabil istiqot minan naumi. Nah, mungkin sak menten mawon, ya mboten dawa-dawa. Nah, ini yang penting mulai bangun tidur sampai bangun tidur lagi, mboten mau tidur nggih. Bangun tidur sampai bangun tidur lagi niku kita ingat-ingat apa yang diperintahkan Allah dan apa yang dilarang oleh Allah. Nek mboten saged sing diperintahno dilakukan semampunya, nek dereng saged sing dilarang napa jenenge dijauhi semuanya. Ngoten. Nek mboten saged malih ya napa malih jenenge mboten saged jenenge wong aneh-aneh kan kadang-kadang. Mboten saged malih ngerasa iki salah. Niku jenenge adab. Nggih, nek kapan makoni elek kok mboten ngerasa salah ini berbahaya. Mboten mawon kita teruskan besok subhanallah nambi. Subhanallah. Duh mati berarti.